raja trisang kapiramu rinanggul ginempit gampit hong dosang retnaning pawono hong menika ingkang rawuh Gusti kula Rekyanopati Haryo Sengkuni ngaturaken pambagya lan bekti kula katur Gusti Pati. Iya Petru. Tak tampa. Dara Karta Marmo, bekti kula katur. Iya Petru. Tak tampa. Lajeng nyuwun sewu, niki kok Janur Gunung Rekyanopati kepareng rawuh teng gubuk kula. Wonten niki gatos menapa? Ngene ya, Tru. Sejatine aku iki mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Sing surasane kowe kalenggan dikersake supaya sowan ana negara Ngastina. Mula rasa kesuwen kowe saiki gek tata-tata. Ayo tak kanthi sowan ana Ngastina. Mangkir yen. Lah wigatine kula kok dikersake sowan teng Ngastina niku? Lah perkara kuwi aku ora ngerti. Bagune kowe dikersake sowan. Lah niki. Nek wigatine cetha kowe kula purun mawon. Nek mboten cetha ngaten iki, nuwun sewu lho. Kula mboten saged. Wilah. Piye Karta Marma? Bot diblakake mawon, Pawan. Iya. Ya ngene ya, Truk. Bersajan wae. Mulane kowe iki dikersake sowan sejatine kowe iki mung arep dienggo tumbal. Wadalono ing negara Ngastina. Mula kowe manuto tak bondo tanganmu, Truk. Jaja muntap lir kinetap. Netra kocak ngondarandir. Oong. Hidupnya mangolo cokro. Oong. Bopo. Nyuwun pangapunten yen kepeksa kula sumalana, Lengkung. Kowe aja sembrono lho. Sampun kersanipun. Nyuwun sewu, Rekyanopati Haryo Sengkuni. Lho, iki sapa kok ana bocah bagus? Kula menika Lengkung Kusuma, putranipun Kilurah Petruk. Wilah. Mung Petruk wae kok anake bagus. Ana apa? Nuwun sewu. Panjenengan menika piyai luhur ingkang kedahipun kula wasi kula hormati nanging jebul paduka rawuh mriki namung badhe ngajab cintrakanipun tiyang sepuh kula Lengkung Kusuma anake lanang ingkang boten trimah kula ingkang nrenggalani bela dalah bocah kewanen kowe Karta Marma aja meneng wae gugu karepe dhewe lenggaske cotak kendarate. Sigropolo kang tuming ala bangcam bosam yong ngetali Oong Lir tatit wileting koto Oong Lengkung Kusuma dasar keporo nyoto Raden Karta Marma. Loh, ora boso we malah nungkak kromo orang ngajeni marang aku panjeni kudune panjenengan tak ajeni nanging pangardine Raden ingkang aku ora bisa nampa. Mula nyuwun pangapura yen kepeksa aku nungkak krama. Apa maneh bakal ngajab cintrakane Sudarmaku? Wah.
bayi wingi suri wani sekecap podo sekecap. Hei langkung, kena tak peringane becik, aja melu-melu perkara iki. Mundur, mundur piye. Nyatane Kurawa bakal ngancam keselamatane bapak Lengkung Kusumo ingkang bakal nrenggalani. Wah, kakean wus. Ngemping lorong gincah pati yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni tiban tangan pecah siramu maju ngene margane patimu. Thank you.
Indian. Ora usah disuwuk. Saiki genteran. Ayo Mbah Wondo. Semangat Mbah Wondo. Ora toyo kowe. Wis sing klonrang. Ayo. Nganggo carane Anoman. Petro iki. Oh, ngopo? Ora poso, rasah ra perlu. Le omongan iki santai wae. Alon-alon kaya wong jagongan kae. Ben kesel sing enong kuwi. Ben olahraga. Ora sok nyiksa menungso ora apa-apa. Nyiksa iki perlu, Dik. Ora apa-apa, mburi wae ya nyo. Iki aku nek lara ngematke sing enong mari kok. Uy. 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 Truk, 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 truk. Iya. Truk, truk, truk. Oh, wes sih, ora, ora, ora. Iya. Iya. Sogor kowe. Kakang Adi lho iki. Oh, waco. Aduh. Aku mati wae anak jaran. Iki kok ket mau raprop-raprop terus to iki? Wah, aku rung komanan li tengok ini. Rapopo mas. Sak mundure Kurawa, iki kok ono ratu. Buto, metuknya aku, yang ngono. Apa iki serayani Kurawa? Yo, pancen bener. Aku sing dadi jagone Kurawa. Dene jenengku Prabu Sukmambara. Petruk. Marutlah
bondo tanganmu lo mengko dhisik aku krungu-krungu sing ngono ngarep vaksin booster neh marep nganti muni vaksin booster aku ora rumangsa duwe perkara karo kowe njur dosa luputku apa kok arep tok bondo iki yo mergo manut wangsit sing tak tampa kowe kudu dadi tumbal ngerti yo aku wis kelakon mikut para pendawa nanging seranane nyirnake pendawa kudu nganggo tumbal padahal yo kuwi petruk oh anak iki genah salin bubu anak iki aku ora rumangsa luput kok arep diajapatiku genah nek kowe golek-golek perkara mula petruk kudu ani apa jare cacing kowe dipidak ngolet kok wah yen kowe bongko malah babar pisan tak sampurnake nek pancen iso ayo tak ladeni Petro ora bakal di wah untapke nyawamu. Iki mau kena ora ya? Wah, weh, no. Wah. Biar kowe. Oh, sirah, no. Ora apa-apa. Oh, ait. Biar kowe. Yo, sambat to, Mas. Wah. Mati. Out, awas. Wah. Canda ut wah aduh hit oh wah edian wah yo ayo mas iya utah waduh ayo mas waduh woi utah wah Ketoke mono mung puno kawan. Nanging jebul ya ora bisa disangka entek. Yo. Nanging Petruk, aja mesem guyu. Tampan ana aji gelap sayu to. Juas, Rene. Aduh, Bopo, panjenengan kasang soyo. Mongko yen aku maju ora wurung aku bakal kasang saya. Prayoga lakon iki tak aturne ana ngersane Yang Semar. Eyang ngaturaken ketiwasan Eyang.
kersaning pujangga benjang pecahing endhog kaelokaning jagat dados titah kalih benjang dewasanipun titah kalih menika jumeneng nata wonten negari Bulu Pitu dijuluk Prabu Tega Lelana miwah Prabu Tega Murti benjang jumedul lampun wonten lampahan Pramusinta takon bapa kaya dudu sebaene kaya dudu sembarangan manuk nanging malah semungino marang aku mabur nglumpati bengawan bareng tak sawang mincok oneng reca gajah manuk aja salahke palasara kepeksa kudu tak lepasi jemparing manuk emprit loro emprit kekalih kang mencok ing reca gajah ingkang manglung ing tepining bengawan kocap emprit kekalih sinipat jemparing dening sang Palasara saged angendani temah oncat jemparing ngenani siraing reca gajah temah ebah ngantos reca gajah cemplung wonten ing benawi jemparing bisa ndo wusana jemparingku ngenani sirai reca gajah banjur kecemplung ing benawi mula jagat neksenono besuk yen ana ing daing kahanan papan iki tak tengeri liman benawi ya gajah yo dadi gumun manuk emprit kang sejatine manuk kae mau ingkang dadi aki gumun sejatine
manuk kae mau manuk tenan apa ya mung manuk salah kedadin. Mula sedetak bujung maneh. Aku mung semedya ngerti sejatine sapa manuk kae. Nanging piye? Nggonku bakal ngoyak manuk kepalang benawi semene jembari. Mongko banyune nedeng beno. Coba aku bakal nyaket ing benawi. Kae kok ana gubuk kang indah. Mbok menawa sing manggon ana kono tukang satang, aku sedya nyuwun tulung supaya aku disabrangke oning benawi swiluganggo iki. Permorong ing sepsarene om mrengengeng pindho pujineng brahmana Sesanti Joyo Wijayanti oh. Raden Sarawa Paduka kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih kawilujengan Raden. Inggih Sang Dewi. Jagat-jagat sampun ngantos nyebat dateng kula Sang Dewi. Kula menika namung tiyang dusun Raden. Najan kados pundi? Paduka menika wanudya dados penang sinebat Sang Dewi. Inggih. Awit saking pamujinipun wilujeng lampah kula. Salam taklim kula mugi katur Sang Dewi. Matur sembah nuwun lajeng kemareng onila krami. Paduka menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun Raden? Inggih Gladi Wanuk Gulang Tepang. Kula menika jejering Brahmana wingking saking pertapan Saptawarga.
dini pemarap kula pun begawan Palasara. Lajeng paduka menika sinten sang dewi? Inggih kula namung tiyang dusun mriki kemawon. Nami kula menika pun Lara Amis Sang Mahayogi. Panjenengan Lara Amis? Inggih. Lajeng keparenga dumateng dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Dene kepareng rawuh wonten ing sudung kula mriki Raden. Inggih. Estunipun kula namung badhe mangertosi ingkang nglampahaken baita utawi prau menika sinten. Kula badhe nyuwun tulung dipun sabrangaken dumugi benawi ing sisih mriku Sang Dewi Roro Amis. Wanudyayutama ngambararum. Ngambararum Sang Kusuma. Ong lelewani milangoni. Ong Penemban mungkin dados no kamulingan ingin lampahaken palwa menika kula. Inggih kula tukang satang Sang Dewi. Menapa Sang Resi jengandika piyai putri kok nglampahaken baita? Inggih menika pakaryan kula dados tukang satang Penemban. Menawi mekaten menapa kersa nyabrangaken dhateng kula, lajeng jengandika ngersakaken probiyo pinten Sang Dewi? Penemban kula menika namung nindakaken darmaning gesang. Esdining manah kula namung sumedya tetulung dateng sesami, dados mboten sah ngangge probeya. Penemban teko luhur saestu jengandika Dewi Lara Amis. Yen mekaten menapa kepareng kula lajeng badhe mlebet wonten ing palwa menika Sang Dewi? Inggih. Yen kepareng paduka badhe nyebrang monggo, lajeng kula aturi nitih prau. Penemban there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.